Nrutus nyang buritan golek kayu bakar. Walah, arep cetik geni tibakno kayune entek sing tak stok ning nggone sanding pawonan. Biyo iki yo berarti kudu nyang buritan to, guys. Beh iki siap-siap cokoti nyamuk iki mestian mergak cik isuk-isuk pisan beh. Ya wis rapopo, ayo panggah budal guys. Aku nggak wedi dijokoti nyamuk. Piye nih perintil-perintil lo. Loh tenan to iki wis mari golek kayu nyamuk tenan cukoti tanganku ngantek merintil kabeh. Ya geyat lho guys rasane. Ya ampun. Ya wis bene gak popo guys, tapi ki engko dilungkas ya wis mari gatele wis ilang. Ya ngono kuwi risikone lek golek kayu ning buritan. Oke, lanjut nyepakne bumbune ya, guys. Iki engko aku arepe masak ceker karo endas pedes, terus karo sawi tak masak bening. Lah iki ngonjaki brambang, bawang, terus barno midile lombok barang. Pokok dikira-kira ya, guys, ora usah bingung. Sir pedes yo lomboke akeh. Loh, delok to. Mangga cek giatel. Nyamuk iki melok mlebu lho, guys. Jan akeh jan sak omom. Yo iki ngerubung tenan kok ngantek sikil-sikilku barang melok dirubung to. Gatel tenan iki asline. Nah, lek nyiapne bumbu wis mari yo, guys. Terus lanjut iki ngirisi sawi. Iki sawi putih arepe tak masak bening, tak bumboni bawang putih digoreng ngono kae lho, guys. Digeprek terus digoreng, dicincang sik. Nah, terus lanjut digeprek yo, guys, bawang putih iki nggak usah dioncek dhisik. Langsung digeprek. Bar kuwi lagi copot dhewe guys iki kulite. Enak guys lek ngene. Terus langsung dicoper atau dicincang. Ini iki lho yo, guys. Bawang putih lek digeprek terus dicincang, aromane jan suwedep tenan, guys. Terus minyake bawang putih kuwi metu-metu. Nah, kuwi sing garai enak. Nah, bawang putih sing wis dicincang disisihne sik iki masak ceker ndase dhisik yo, guys. Bumbune mau entan terus tak coper terus tak masak ngantek tuwek nemen yo, guys. Terus lanjut dijegurne ndas cakare sing wis digodhog sampai empuk. Terus tambah kecap terus wis mateng. Lanjut gawe jangan beninge. Nah, bawangnya sing wis dicincang, ditumis, terus bar kuwi diwehi banyu, terus wis umup jegurne sawine mateng, guys.